Lalai Juliati dalam aspektus Muhammad Wahyu Erlangga kemarin sampun sahabat hukum yang agama sampun sahabat tatanan negara lalipun saking konco-konco ke lingga maka Selamat pagi, bertemu lagi pangan tiga kali tinggal sampul KI Joko Bulaken jenab pikiran tolak dari Mukocar Monggo ke Linggai Musik. Teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan kami Subrano TV, channel orang berat, channel pedesaan yang akan mengajak pemirsa semuanya untuk melihat adat Jawa, yaitu temu manten. Antara seorang Polri Muhammad Erlangga dengan Mbak Lala Prowo Jamba ingkang harga ditetapkan asifat paling pemandang dening kawani manungsa ingkang lumbang wonten madyan peprayan kawis ingkang sampun wonten titah Gusti kang asifat jaluk lan pamestri aning kurang-kurang den sampit ingkang kinangan asma anak Mas Bagus Muhammad Wahyu Erlangga saha anake Lala Yulian kita sampun jingar saking papan paranyahan kapit dening Romo Ibu Wampak tumuju wonten papan singkret wonten tangi anggenipun kemanten salembit lumampah kawis tinggal sampun apapun paninggal catur neka paslon kang sami gunawi sami abubalkan surga talingkan tinawit lauwenang suruh ingkang pinilih patuh murosih beda lukah lan mengukurpi omong tugirikit podo rasani samian Jawa sodri kurang kemanten saimbing kewanting kurang kemanten putri hanya pelaken sembah kalbu wonten larsanipun imam keluarga minangka pangayuman keluarga kainggih kurang kemanten pun Tatang Sarongko Hanggu Cacanipun Giling hampir kepitik kangkang sinaruting kokoron somo pinongko wadek lalu kudyo sakono nanti kongkitak diri kelanten ngaku pecah sananiko bahkan awujud malih tigang saking tembung tiga lahir urip lan mati sayekti manungsa sabepokan ramai tanggaping sasmita temanten putri hampasuh ampianipun ingkang garwa kanthi kerta secara dipun swarga kerta nenggih toya utawi banyu lambangipun urip lan panguripan kawruh saha ilmu sekarang kembangan dinuwih Poncowarna ingkang hanggah ilur papat lingko panjang siji kakang kawah loro adiari telurah papat usul dening pangseripun badang labrak saliranipun temanten sarimbit wiwitan dutaring ibu kantos biji ing dalam suci Leru kanthi dening kemanten putri anggenipun hampasuh kaliyan punika darpo kanthi ndedonga
mugi sesuker ingkang sampun manjing wonten samparaipun temanten kagum mugi saged suci kados piyuni sampun paripurna sampun karajuju meneh dening temanten kagum inggih temanten putri Tumapaing ganti ibu juru semoga ibu juru maes sang sumbo paling kaki ini saking keluarga Aquarius make up kemarin hanya setuju di berikir tahu tersokan di Prakomo ikan yang mati saking jalur kang karena wujudipun kados bakor kencana cacahipun sekawan isining cacan pasar teracok bakat wonten kendi prapowo ingkang kaso dening ibu juru semoga lumampah kanthi tepung gelang paritasan amal kaping 3 kanthi pelambang sangkan paranging dumadi purwo madya tumusih pusaka kanthi rasing pangati ibu juru semoga ibu juru maes sang sumbo kalinanggi merasakan panggipun kelanten sinambi hamatekaji memuji pengorbaning Gusti kang purwing mati ugi panggih kelanten salimbit panggipun pati apapun bali wisposrakan dadosaken keluarga ingkang ayem tentrem kemaripah kula sinawi karto tuwin raharjo sampun paripurna inggihipun temanten salimbit anetepi lampahipun upacara datang temanten ing kalenggang mriku dening temanten salimbit badhe kaboyong dening Rama Dana ibu saking papan sining kertuju wonten ing papan katresnan lampahipun ingkang Rama Dana ibu anggenipun hamboyong putra salimbit tansah kebak ingkang ati mugi tansah manggih kamulyan sejatining kamul tompo gunung kaya panggih temanten kagum anak Mas Bagus Muhammad Pahirangga patihan aturaken hambaranipun wujudipun guna kaya katur dening karmo kinasih upacara tompo guna kaya pilih wiji kang mempes wah monpon kasundak untuk pangkonipun temanten putri kanthi nambaran kapsul kepolo embon-bon kang maneka warna cacah selangkung kanthi palambang ugi temanten salimbit dadosaken keluarga ingkang langkung sae keluarga ingkang bakuh-kukuh keluarga ingkang selamat ugi keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah sampun katuraken katitepaken dening Rama ibu temanten putri inggih kula kaya mangken kalang siyaken inggih dalang buku senar moncawarna ingkang librakan silpat dahar bima kedaharan ingkang sampun katuraken dening pangembaring temanten inggih putri Domas ingkang Sulistiyawati menika kathah palambangipun kathah wertinipun saking simbol sandang larekan wujud pati ati lan pakarti tandang tanduk solah sloga munamuni ajiling diri saka kedhaling ati ajiling awak saka tumindak dening ajiling raga saka solah sloga wonten lambang papan larekan wujud wisma dening papan batin larekan wujud swasana ingkang menep ayom tentrem gemah ripah jinawi karpa tuwin raharja pun temanten kekalih tansah sisih sihat kula saged tinemu keluarga ingkang ayem tentrem sakinah mawaddah tuwin warahmah kerto wening rasa pundho kerto tawi kaya kang wujud pundi
Gusti sageta hakam perhu nafsu catur cacaipun anggih amarah Allah sufyah mutmainah mila saged ibu keluarga ingkang sakinah mawaddah buin warahmah amin amin ya rabbal alamin. Upacara kerombongan papan palenggahan dua warung koladan manten telos langkung rugi tondo bekti temanten sainggi anggilipun bardiswan kabyang kormengan sunipun romotalipun meringan selipun romo balagi anggih ponang temanten saringgi iwuni diberkah pangestu anggihipun padhawiti peprayagun iwun donga pangestu ibu ingkang ngandhut putra kalih rikala semanten mapan wonten saklebetipun Guwa Garabo Nawa Candra Dosari sanggang sasi 10 dina kandhut dening ingkang ibu wonten ing Guwa Garabo karagem dening ingkang ibu wonten ing alam pemadang wonten jagat ora jagat kanggo nelar anggih jagat anggih kagluwen tahdiring ingkang rama tumibu wiwit alit ngantos hakanjik alami kadewasa lere gumanti anggihipun penanten saipun unit diberkah pangestu wonten ngarsanipun Rama Daudi pergantian kedua mempelai memohon ridho memohon doa restu para ayah dan ibu tersimpan ridho Allah lumantul kalian ridhoipun romolan ibu dungo lan pangestupun romolan ibu minangka sami utawi bekalipun temanten saiki anggihipun sami bebrayaken lampahipun upacara sungkem pangabekten ing titikan dalem menika neraken dawuhipun para sepuh para winasis ugi para alim ulama ambuh Rama ibu tasih sugeng tasih gesang kedatipun beteni kedatipun sukemi ambuh Rama ibu sampun pawasta utawi sampun sowan wonten ngarsa dalem Gusti kedah dipun dongaaken awit menapa wontenipun putra kalih wontenipun temanten kalih kawiwitan saking wontenipun romolan ibu
ingkang gulumentah ingkang minteraken putra kalih Rama lan Ibu menika bebasan nirkadya Gusti kang kapong Gusti kang kawujud Gusti ingkang ijawantah kaninggih Rama lan Ibu lamun to maring sabda pisan wolawan bakal dadi nirkadya sabdane pandhita brahmananing raja sampun paripurna dening manten sarimbit anggenipun nyuwun idi berkah pangestu mengingkang salipun Rama lan Ibu saderengipun temanten kekalih badhe foto sarengan kaliyan Rama lan Ibu kasuwun dipun parang keluarga temanten kagungan malih Alhamdulillahirrahmanirrahim. Sampun kasempatan sampun kalaksanan lampahipun upacara adat panggih temanten kerobokan cakep pinaringan toko jalmutan kinira awujud momongan putra putri ingkang soleh lan solehah putra putri ingkang miguna tumraping bangsa negara sagama tansah berbakti dening Rama talah Ibu kekalih ingkang kula wetah keparingan siaken temanten sarimbit foto sarengan kaliyan Rama talah Ibu ugi samangke kasaken dening para kudusana satria kembar putri Demas mohon untuk bisa persiapan foto bersama kedua mempelai dan kami mohon untuk saudara kandung dari kedua mempelai kami mohon untuk foto terlebih dahulu bersama kedua mempelai. Sekali lagi kami mohon untuk saudara kandung, kakak maupun adik dari kedua mempelai kami mohon untuk bisa persiapan foto bersama sampun Arabun wonten ing kami kahar riko semoga kalian ulangan terbaik bersawis Kanjeng Patur sebagai akibat dari buku Pamanto Soro jelas pantas keluarga dari foto pangesto atau piring para tamu sakit tujuh mempelai sosok tugu yang akibat sekoto kita harap dengan sabun kantor piring keluarga ini akan luka tidak makan konco-konco peramulan di peramu saji kalinya super musik pada dasar HS Audio kemarin dari pengajian di rumah kantor pertandingan kembali kantor itu ya seperti Swasono pendiri bersama dari para lalu sedikit rumah paling telah robot jawab kita ngambil menjadi pisau kemarin lagi mungkin sebagai pilihan asli di Indonesia Kabupaten Ini kalau jangan beli, kalau jangan beli. Iya, ini jangan beli.
Coba sing enak-enak lho. Nek benjing teng SMP kula kan tumbas lho. Oh, Erin. Sikit-sikit. Haji, sikit-sikit. yang jadi menunjuk sang jadi para tamu dan bangsa bersama Winci tidak ada sesuatu yang ingin orang itu juga itu pada kali ini Foto. lawan menjadi bersama-sama di Erlangga sudah yang saya tahu Pena lala ibu. Ayo. Ayo, darano, foto. Ayo. Aku saya orang tanda mulai. Ayo, aku saya sing enam guri. Ada yang mulai jembatan. Atur nah. Pemirsa, sampai di sini pemirsa untuk pelaksanaan pernikahan di warga pedesaan. Dukungannya Subanu TV agar bisa berkembang dan